Mbiyen omahku kedhe troco yen udan pledhe bapak kerja yen mung ana proyek. Mbiyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senadyan biyen mung iso nyusake pak epuke ngapurane. Saiki aku wis kerja senadyan uripku rekoso ikhlas bekti kanggo keluarga. Kowe kuwi anak lanang kerjane mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga. Pak epuke rekasane ngrawat aku kanthi gedhe jan kathah luputku kula nyuwun pangestu. Mbiyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan. Saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senadyan biyen mung iso nyusake pak epuke ngapurane. Saiki aku wis kerja senadyan uripku rekoso ikhlas bekti